Widodari ing sampun tata sumadya dihayu Damya Pamungkas campur sari. Yo saya wengi saya gayeng. Injih. Ning kene iki seneng mawon. Senenge pripun? Ora patek panas ning ngisor ngono kene. Wah, kok panas. Aja meneh panas. Piye? Sumuk anget ya ora. Iya. Recep cecek cecek cecek. Aku ning kene terus welah. Ora sane ngisor. Iya. Maneh. Kene lah ya. Heeh. Ana genten-genten ana nang ngisor. Engko diimbu ya ning kene ya. Yuk, Tamya. Nggih. Heeh. Atur jinurun donga karo calon pinanganten. Oh, calon. Iya nek ora kleru kuwi akad nikah kuwi sesuk. Oh, injih. Nggih, nggih to Pak nggih. Dalem? Mumpun kok iki lho. Senin Oh, wage. yo nganggo kacamata lho iso. Lah Lho, iya. pajangan. Maksude iki nek kliru berarti ana sing benerno, ana sing meratekno ngono. Masa wong kuwi bener terus ini. Menungso urip ki ora ana kok bener terus. Kaya welut lho. Lah iya, iki mergo tak ajari kowe. Aja wedi marang salah. Lho, karena kebenaran berawal dari kesalahan. Ning kakean salah dadi nek seleh. Ya malah apik selehke bae ngono. Nah, kuwi. Yuk, aturke Cahayu. Menaturi wonten langgam Taman Sari. Taman Sari luwih dhisik. Nggih. Saderengipun pamundutan tawi request panjenengan badhe laju sareng kalian Pamungkas DR Campursari. Semonggo Taman Sari langkung rumiyin. Yuk Cahayu. Bawani mboten napa-napa niki. Iya dibawani nyalon-alon. Ora tak ganggu. Ya dikancani ya ora apa-apa to. Men anget. Ora men di close up karo Gumilang. Oh, ngoten. Iki settingane iki settingan konser jane. Settingan konser. Heeh. Mulane aku mau wis diwenehi clue utawa tanda. berita acara karo Mas Tomo. Ya. Monggo jenengan pinangring wonten mriku. Pinarak maksudnya. Kumlaring kang ngambar ngepeki taman sari Amamet prono satu karya cereng triya peksi ngoceh kendang hambrengengen nimbrung suasana endah mulya
Taman Sari nenggih kelajengaken nenggih ngayogjan.